Gula pedot. Ayo bosku. Mas Stres duet iki saged. Bos Stres. Gulu pedot kok bosku. Bar niki mengke diberkahi. Waktu arane pasir, waktu kan kali ono ing pinggir. Matur matur sembah nuwun bosku. Barokah sehat-sehat. Mbak Nani semuanya matur sembah nuwun. Lagi pas hati asik. Mas sampun kondur sik. Ampun kondur sik bar niki. Punten Bu Engge. Mas Teres ngapunten Masku. Mbak Nami sembah nuwun nggih. Areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kering nganggo ikut kiri. Gedang raja sak tundon dipangan codot timbang urung aluwang guluku pedot. Kadang sawi enake ora paklopo ati iki sunipun kanggo riko. Gedang raja sak tundon dipereteli yen tahu gedang iki solo jok. Keluarga besar Jati Asih. Oke, Ayo Masku, bosku yang punya gulu pedot. Itu waktu alu arane pasir, waktu kambang keli ono ing pinggir. Guru ketemu awakku langsung naksir, keli kolo jalan pikir. Matur nuwun bos-bosku. Areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kering atiku ikut dikirim. Gedang raja satundon dipangan codot timbang burung aluwang guluku pedot. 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 Ya ini kita pesen langsung. Niki. Iya langsung. Ayo, Nak, Ayo Ika. Dek. Sampai Ayo, menganggap kita ayo. yang muda meneh. Kak Aini sok atau mangga? Ayo Kak Aini ya. Om Heru. Iya, iya. Ayo Kak Aini. Sok atuh. Iya, iya. Kene opo sikapmu? Ah saiki wis beda.
kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu wis sirna kaya lumut ing pinggir segara beto hati, beto lambe. Paribasan ngranjeh lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno asik-asik asik anak wedok sing ngersane niki alhamdulillah tabarakallah gaget paribasan ngranggeh lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno pisan kas masih aku duduk di sini, Om ya. Sudah dibayar Bapak, tenang. Habis ini ada penyesalan.
jawab ke matur nuwun seliramu beto ati beto lambe Wes kadung mati rasaku pari basang rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Spesial buat para tamu undangan kali ini terima kasih selalu yang sudah hadir di sini. Yen kowe jaluk lebih, mending aku sing nyanyi. Terima Yen kasih, wis Bapak. mati rasa, endang ngomong.
Mana Bu Ayu nih? Jenengan no, kula mboten apa lho. Katur Haji Sukarman. Cahya muda. Caper sare ngombe gawe deh. Suaraku spesial untuk Pak Haji. Pinul Asal nyanyi rene. Selangso rasa rasane kangen jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu sasmara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ro sliramu. tak tulis lakon rasamu ning gandeng katresnanku tak tembangke saben kangen Pak Haji aku bisa ketemu waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem Ora kerasa wis suwidu gonku ora ketemu kanggo ka atiku yen krungu suaramu aku mau bisa tetemo waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. tulis lakon tresnamu ning gandeng katresnanku tak tembangke Bos Wanto
Sudarma sampun sudah malih berkah barokah mirah rezeki. Amin. Pak Haji jual dulu Bapak. Yuk jadi Mas. Mungkin nyuwun berkah ugi kagem sedulur lanang kula Om Tris. Terasane ngendikan nandang seni telian hang nyawang aku kowe labuh katresnan Nimas wong ayu tak jaluk ojo salah katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Nompo bakal tak jaga yen durung kapisah nrengkang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing Bos Rian, monggo silakan berdiri gerak. Mbak Nani, Bos Manto, Sembah Nuwun, Ngrawuh. Bos Kiwir, di mana dirimu bosku? Masya Allah. Bos Wawan. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku Bos Nano. Mas Gusti kang ati dongoku siji tresno iki abadi dewa dewa ning asmara liwano ati kawula anggon kula lan tresno datang kendang saking coba lare wangi papateni wangi tresno kang suci kasunyatan yen to aku dilalui sing nyawiji. Bos Is, ditunggu bosku, lama tak jumpa. Mas kowe sing tak sayang larile aku
tresno iki abadi dewa-dewa neng asmara kuwatno